Sugeng pinanggih malih para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kita badhe nyinaoni piwucal Sekolah Sabat ingkang langsung dipun siaraken saking studio Rumah Sakit Advent Bandung. Ing wekdal menika kita badhe nyinaoni piwucal kaping kalih ingkang ngagem judul dikagetake karo welas asih. Monggo kita kula badhe waosaken ayat pengetan kita lan salajengipun mangke kita ndedonga sami-sami. Ayat pengetan kita dipun pendet saking buku Ibrani 11 ayatipun 3 setunggal. Mengkaten firmanipun Gusti. Marga sangka pracaya Rahab wong wadon tunasusila ora katut katumpes bareng karo wong-wong duraka amarga wis nampani para telik iku kalawan becik. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, ing wekdal menika kawula ngundang kuwaosipun Roh Kudus supados sesarengan kalih kawula sami. Saengga rikala kawula ngringkesaken lan nyinaoni piwucal Sekolah Sabat menika saged migunani dumateng kawula piyambak-piyambak. Sedaya menika kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Piwucal Sekolah Sabat kita nawi kita waos ing terjemahan bahasa Indonesia menika dipun sebataken dikejutkan oleh anugerah. Nah, satosipun anugerah menika utawi welas asih menika setunggaling perkara ingkang artosipun setunggaling perkawis ingkang sakjane kita mboten saged trima, kita mboten saged pikantuk, nanging amarga enten welas asih kita badhe nampeni. Nah, niki beda kados tiyang ingkang nyambut damel enten bayaranipun, enten gajinipun, niku benten. Nah ini lah niki istilahnya ora kerja nanging dikei bayaran. Nah niku artine anugerah utawi welas asih ingkang dipun maksudaken ing piwucal Sekolah Sabat kaping kalih menika. Lah pripun penjelasane, pripun jlentrehane, monggo kita sami-sami nyinaoni. Ha niki piwucal Sekolah Sabat kita menika ing dinten Minggu dipun sebataken enten kesempatan kaping kalih. Ya. Ha niki setunggaling bukti bilih Gusti Allah menika tansah maringi welas asih, tansah nyediakaken anugerah utawi kasih karunia. Dados sejatosipun inisiatif keselamatan menika mboten dugi saking manungsa, nanging dugi saking Gusti Allah piyambak. Soalipun Gusti Allah menika mboten remen menawi wonten umat-umatipun menika dosa, umat-umatipun menika badhe nampeni neraka. Nah niki mboten purun sejatosipun Gusti Allah. Nanging amargi dosa nika mlebet ing donya menika, lah niki ingkang kedadosan. Nggih menika manungsa kedah nampeni akibatipun kesalahan utawi akibatipun dosa. Lah niki lho dipun wujudaken kalih Gusti Allah, dipun sediakaken welas asih, dipun sediakaken kasih karunia, dipun sediakaken anugerah menika. Lah napa kisahipun ing buku piwucal kita menika? Kisahipun dipun pendet ngengingi bangsa Israel menika sejatosipun sampun dipun tolak nggih
sampun boten nampeni malih istilahipun hadiah ingkang saking Gusti Allah, nanging ing generasi kaping kalih. Ing generasi kaping kalih, niku ing piwucal dinten Minggu menika, generasi kaping kalih Gusti Allah maringi kesempatan malih supados bangsa Israel menika pikantuk kawilujengan. Pikantuk kawilujengan menika nggih menika kedah wonten tanggung jawabipun. Nggih, enten tanggung jawabipun. Dados niki saderengipun kita lanjutaken perlu kita jelas rumiyin bilih kita menika, bilih umat-umatipun Gusti menika pancen dipun selamataken menika ngagem darahipun Kristus, utawi kita dipun selamataken kali iman dumateng Kristus. Lah sering kan enten pitaken, loh dadi apa perbuatan baik iki kanggo apa? Apa sing kebecik-becik dilakoni iki nggo apa nek pancen ora nek pancen dipun selamataken kali Gusti Yesus, Nah, dados niki enten jawabanipun dipun sebataken ing piwucal kita menika, nggih menika Gusti Allah maringi kesempatan kaping kalih. Lan menika istilah pun boten sepindah tansah diulang. Nah, dados dipun sebataken menika ing Alkitab dipun sebataken ing menika kesempatan kaping kalih. Niki artosipun anugerah nggih. Nggih menika anugerah utawi welas asih nggih menika nampeni napa sing boten layak kita terima. Nggih, nampeni utawi nampa sing boten layak kita tampi. Niku anugerah. Terus dipun lajengaken Gusti Allah menika tansah kebak welas asih nawaraken dumateng sedaya tiyang bilih piyambakipun saged pikantuk panguripan ingkang enggal. Dipun sebataken menika hidup baru. Niki kados ingkang kula sanjangaken kala wau nggih menika Gusti Allah menika remen bilih sedaya manungsa, bilih sedaya umatipun menika pikantuk kawilujengan. Lan Gusti Allah mboten remen mboten remen umatipun menika dosa utawi pikantuk neraka. Niki ing piwucal kita menika dipun singgung welas asih menika nggih menika saking kisahipun Rahab. Kita sampun pernah mireng Rahab menika sinten, nggih menika piantun tuna susila nggih. Kados ayat ingkang kita waos kala wau, piantun tuna susila nanging saged dipun agem kalih Gusti Allah ngagem nyelamataken bangsa Israel menika. Menawi kita waos buku Yosua pasal utawi buku Yusak pasal kalih, kita saged mangertosi kisahipun kanthi lengkap ing buku Yusak menika. Ngingi ceritanipun Rahab menika. Terus rikala bangsa Israel menika sampun dugi ing Jeriko, dipun utuslah enten napa nika pengintai nggih. Pengintai tiyang kalih supados mangertosi napa ingkang badhe dipun adepi kalih bangsa Israel. Lah pas dados ngintai menika niki dipun tampi kalih Rahab lan tiyang kalih kala wau nginep ing griyanipun Rahab menika. Statosipun Rahab menika nggih menika piantun tuna susila. Lan rikala enten pengejar-pengejar ingkang badhe mateni utusan menika utawi pengintai menika, Rahab menika ngapusi. Rahab menika napa istilah iki? Menipu piyambakipun pancen pancen nyanjangaken ya pancen wong loro wau rene, tapi aku ora ngerti piyambakipun ten pundi. Kira-kira ngoten nggih.
Padahal tiang kalih kala wau dipun delikaken ing tumpukan rami ing wuwungan omahipun Rahab menika. Lan ing menika kisahipun bilih piantun kalih kala wau, pengintai kala wau kalih Rahab enten negosiasi. Ya, negosiasinya napa nggih menika piantun kalih menika badhe slamet dipunselamataken kalih Rahab lan piantun kalih kala wau lan sedaya keluarganipun, maksud kula janjinipun sedaya keluarganipun Rahab lan sedaya tiyang ingkang wonten ing griyanipun utawi dalemipun Rahab menika badhe pikantuk wilujeng. Tapi griya menika nggih kedah dipun paringi tandha nggih menika tali kermisi. Niki rikala peperangan menika sampun dugi, pas ningali tali kermisi menika sedaya tiyang ten griya menika pikantuk kawilujengan. Lan nek piyambakipun medal saking omah menika tanggung piyambak. Nggih, tanggung piyambak resikonipun. Istilahipun bangsa Israel boten tanggung jawab. Nanging ugi lan akhiripun Rahab lan pengintai kala wau sami-sami nyebutaken sumpah menika lan badhe dipun turuti sedaya kala wau. Para bapa lan ibu lan para sedherek sedaya niki saged kita pikantuk kawilujengan welas asih menika luar biasa. Nggih, luar biasa. Napa luar biasanipun? Sering kita tangklet enten tiyang utawi anggota jemaat ingkang tangklet dumateng kula, Pak Pendeta, dadi kita iku oleh nggih angsal nggih kita niku bohong nek kanggo tujuan ingkang becik ngoten. Pripun nika kinten-kinten jawabipun? Para bapak lan ibu ngengingi mulai kita hubungaken kalih kisah Rahab menika, nek kebohongan niku tetep salah. Nggih. Niki dipun sebutaken ten piwucal kita menika. Nggih. Kebohongan menika tetep salah. Soalipun dipun sebataken Alkitab boten wonten ingkang dukung, ingkang ngesahaken kebohongan. Niki saged kita waos ing piwucal dinten Senin nggih. Mengkaten. Masih bener-bener perjanjian baru muji imanipun Rahab. Nanging analisa ingkang cermat dumateng buku perjanjian baru tindakan Rahab menika duduhake menawi boten enten ingkang dukung sedaya kala wau lan boten enten ingkang ngesahaken kebohonganipun Rahab. Dados niki kebohongan tetap salah. Nanging kebohongan utawi kesalahan menika saged dipun agem kalih Gusti Allah kagem duduhake, kagem nyatakake kawilujengan. Niki kados contonipun nek ing panguripan kita saben dinten menika kados kita nek ngadepi lampu merah. Nggih, istilahipun ing Jawa Tengah menika bangjo. Nek abang menika kedah mandek, nek kuning iku siap-siap, nek ijo badhe melampah. Tapi nek kita tangkelaken napa pernah Pak polisi ngongkon mlaku utawi lewat kita pas lampu merah. Tapi Pak polisi sing ngongkon, nggih, pernah? Mungkin kita pernah ngalami ngaten. Nek boten pernah pun
mungkin kita pernah enten kanca kita sing cerita lan pernah kita mirsani paling nggih utawi ningali pas lampu merah kemudian enten napa nika biasane niki ambulans nggih enten ambulans sing ngiung-ngiung niku terus akhirnya Pak polisi menika lewat ae. Nah, pas menika terus dipun stop malih. Nah, kados mekaten niki contonipun menika. Dados sejatosipun kesalahan menika tetap salah. Nggih tetap salah. Nanging Gusti Allah ingkang dipun gambaraken kalih Pak polisi kawula ingkang gadah kuwaos nika ngijinaken peristiwa menika. Lan akhiripun saged nyatakaken kagem dalan keselamatan. Ha niki buktine bilih kita menika dipun kagetaken kalih welas asih. Dados welas asih menika boten saged kita bayangaken kalih pemikiran kita. Gusti Allah kita menika luar biasa. Boten saged kita ukur kalih pemikiran kita. Welas asihipun dumateng kita sedaya. Ah niki napa ingkang paling perlu dumateng kita sedaya menika? Nggih menika kita kedah gadahi kesetiaan. Gadahi kesetiaan. Dados niki kesetiaan menika termasuk menika perbuatan-buatan becik lan becik dumateng tetangga, becik dumateng kanca-kanca, kanca kerja lan sanes-sanesipun menika mboten nyelamataken kita. Nanging menika buktekaken bilih kita setya dumateng Gusti Allah lan kita sampun nampeni welas asih lan keselamatan ingkang dipun paringaken kalih Gusti Allah. Lah niki ingkang dipun sebutaken menika bilih welas asih menika nggih menika ngagetaken kita sedaya. Nggih. Para bapa lan ibu lan para sedherek sedaya menika ingkang saged kula ringkesaken nggih. Nah mangke nek pengin lengkapipun nggih kita waos buku Sekolah Sahabat kita piyambak-piyambak nggih. Nanging kita saged pikantuk saged kita pendet niki ingkang dipun maksudaken kita dipun kagetaken karo welas asih kalih kasih karunia kalih anugerah saking Gusti Allah menika. Nggih menika Gusti Allah tansah asih dumateng kita. Gusti Allah mboten remen manungsa menika mlebeten naraka. Lan Gusti Allah menika tansah remen menawi kita menika saged pikantuk kawilujengan sedaya. Napa ingkang perlu kita kedah nampeni lan nrimo Gusti Allah Gusti Yesus dados juru wilujeng kita sedaya. Mugi Gusti tansah memberkahi lan sugeng pinanggih malih ing wekdal salajengipun. Matur nuwun.